Bang. Jare esuk wis poso. Tenan, Pak. Teman. Walah, wong iki lagi dina Selasa kok. Ah, iki nek ora tau ndelok beritae kok iki. Mbok mau PRT wis nyarno nang musala. Esuk poso iki kok. Ah, Ngarang poso kok disiarno. Muke Pak RT nyerno nganu wong arep unggah-unggahan. unggah-unggahan. Lah unggah-unggahan kayak apa? Masa ora genah unggah-unggahan. Unggah-unggahan ki yo. Wong gawe slametan, gawe ansa kae, anggo prank kae, digawe kotak kae. Terus wong-wonge padha masak yo gorengan, yo ono iwak kae barang kok bar kuwi masakane dideleh nang dhuwur ansa kae kuwi kok bar kuwi dikumpulno, terus disiarno. Dan wong iki kon ngambeng nang kono dislameti, kok bar slametan ansa kae dibagi wong sak rong RT bating ngene sing milu. Tak kira nek nyarno esuk poso, tapi ora iso esuk tetep poso esuk e. Kok ngeyel orang ngandel. Deleng ono RT-ne liwat kae takon RT-ne nek ora ngandel kuwi, jal takoni. Iki PRT. Apa? Nyar takon iki mau sampean nyarno esuk poso ya? Poso kok disiarno. Mau ke nyar unggah-unggahan. Nak poso, kowe kepriki, Bang? Nak poso ke nganu. Poso ke ngenteni sidang isbat. Sidang isbat ke arep dilaksanakan esok Selasa 17 Februari 2026. Jam 3 ngenteni kene dhisik. Apa rene iki? Dari berita siaran. Kudu mencari hilal. Oh. Katon pura kowe kuwi lho. Iki Paham ora? Oh, siaran poso. Siaran poso. Oh, berarti kudu siaran nek esuk poso. Yo tuh.